Wingi napa nyedhi rondoku? Lah piye, Bos? Lah balapan apa piye? Yo. Balapan bora. Jarizal. Ya, Bos. Ki jogi ku di jogimu. Yo. Siap dan. Lah piye? Wes, ayo balapan. Ayo. Piye bos, jogimu curang wi. Lah piye? Emosi pasti. Ini aku ditinggali. Lek pilek kabare kanca kulik. Sekedap Ji Mas Ji. Rencane sampean terus diperiksa kali dokter. Ji Ji Lek. Duh. Kritis iki. Kakean tenan wong iki. Kalau ada pasien di dibalik ke dokter tuh. Belum kanyane, Lik. Pripun, Dok? Kancane pasiennya. Nggih. Nek karewan sopo aku larang kok. Kok
bancaan ya ora apa-apa, sopane larang kae kancamu wis paragon kumpulnya kokong, kokong apa sebenarnya wis parah parah makanya ora iso mlaku meneh, wis ora iso mangan meneh kaya ora iso mangan meneh aku rati hubungannya dengkul karo mangan ya apa, tapi wis aku tak sedulungi mulane sesuk-sesuk ora usah balapan liar ora usah mabuk-mabukan ugal-ugalan iki ora usah iki ora apik jarine Pak RW bapak Singa Susena iki ora apik koyo ngono kuwi ameh balapan apa suatu tindakan yang tidak baik untuk agama dan hukum itu jangan sampai dilanggar ya sesuk-sesuk aja dibalin meneh ya aja balapan meneh aja koyo ngono meneh kayak dengkulnya wis terlalu kopong dengkulnya wis terlalu rusak kayak. Oke, okay, kita tuter. Oke, okay, sip. Hati-hati ya, Bang. Iya. Ora usah bayar, gratis. Alhamdulillah. Oh, selamat sih. Hati-hati selamat ya perawat. Oke. Hati-hati, ayo, hati-hati. Lucut mau pasiane. Sirah mbek dengule kok. Bisa, Dul. Mosok sirah kalau dikon gabung ya ora iso. Oh iya, mau ya lu. Asa mau. Eh, yo. Mas, kecelakaan kok, periksa dokter juga.